ratu. Alah, alah, alah. Piye to? Damarmu kok warna karo katresnanku. Loh, piye to? Seto dapuane profesional. Iya, sik. Eh. Minak lo Bu Sri, kelakuane bojomu kaya ngene iki lo Bu Sri. Sampai to omah e jare setia, jare panggung, kabeh sing jadi demek. Ngono kok jare atine wis meneg. Kok ana kurang ajar Bu Sri ngene iki. Kowe video call sapa? Bojone Bu Sri. Wah, jan kompak sigrak rampak. Wilujeng dalu. Mas Rindro. Wilujeng dalu, Pak Eko. Waduh, pripun kabare? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sami sehat mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Suwun. Saged silaturahmi wonten laladan Sida Mulya. Nggih. Karo panjenengan tetepungan mbok menawa nek sing durung tepung, panjenengan niku asma lengkap sinten saking pundi? Kula menika Slendro dalem saking laladan Bluro, Pak Eko. Bluro. Nggih. Kono niku nggih. Nggih mriku Jawi Tengah Bluro. Nggih. Alhamdulillah saged silaturahmi wonten laladan Sida Mulya. Pun kula damelke parikan nggih Pak Eko. Umpamane napa Mas Lindro? Ning Solo tuku tampah muga-muga warga Sida Mulya tambah berkah. Amin. Ngombe es diombe maratua Pak Kades panjang yuswa. Amin. Iya. Melok apa ora? Tuku tomat dipangan rayap. Iya, iya, iya. Pak Camat kapan arep nanggap? Masa kalah kali lurah, Pak. Lurah we nanggap Pak Eko dagelan komplit. Masa sampean mek ndelok tok. Camat anyar ora syukuran iki dosa. Sing edan iki ya kowe. Nek desa wis jelas nganake sedekah bumi bersih desa. Nanggape wayang lah nek camat lu acarane apa? Pak Camat iku camat baru di Gondang sini. Gondang. Gondang Pak nggih. Camat anyar nek ora disyukuri. Piye? Tenan. Piye Mas? Mesti rabi neh. Ngawur ae Pak Camat ora koyo ngono kuwi. Kula jalon iki ra digelep. Pak Eko. Pripun gelone? Ini niat kula kan silaturahmi kali warga desa Sida Mulya mriki. Nggih. Bareng teken lokasi kula gawula, Pak. Gelone nggih napa lho? Sing ngono ra mangkat ra budal. Lho kok ora mangkat malah anak bojomu ra mangan lho Mas iki ditanggap karo piyai iki. Awake dhewe secara profesional kudu nunjukne sebagai seniman. Ya kene jenengan nek kula benten. Lho lek awakmu? Lah tumon to. Dagelan kok klambine dikembari karo panitia iki lagi. Aku lagi gak kepe, boh mati ke panitia neng gak seleret. Kulo berjanjian nunggu pojok di kongon ngangkati kopi, pak. Seto, ampun. Ya. Seng ora paham ki malah TB kok gak Pak Eko. Pripun? Antara neng dagelan karo panitia ki ben satu apa satu tujuan mas, satu tekad miskomunikasinya ada no lo mas. Boh yang gawe klambiliane, ngosok duwe ini mau ikut tok. Awakmu gila sih kudu nggak kelambiliane. Loh, kulo gawe ini mau kita. Aku jatuh harga diriku sebagai calonnya bucarik bengi kiki kayak gini. Gini. Alah alah alah. Dapur. Loh, foto kali kulo foto KTP teng ini ku jilo ini ku. Neng transit. Pas karo aku bucarik. Pas ini mas. Wah, buoki putih aku ireng. Sobat yang dua anak mesti kayak ulo uling. Ireng putih. Lah kowe kok arep entuk karo bucarik kira padha karo kaya cebol gayo lintang tangeh nganggo lamun ora kelakon. Rasa gayo aneh-aneh. Sing penting kowe iki urip ngono ae lho arep entuk jarine sapa? Lho, jareku to Mas. Mbak Oki. Kuwi sadurunge sik prawane iku karo aku iki. Loh, tak jak ben-bengi ning Gunung Boloi ora tau mulai, Pak. Bolo bak mungkin nih kok. Ngapa bohong kita? Pacaran melihat pemandangan alam bucarik kuwi. Saya nggak buatin keturutan orang sudah nikah pak. Sebabnya apa? Beda keyakinan. Agamanya sih nggak bodoh. Agamanya bodoh islami. Loh lah kok beda keyakinan? Bulu carik yakin ora gelem aku yakin gelem. Kuwi jenenge kowe iku meksa kucluk iki lho. Meksa iso ditolak e. Iki lho acarane apa? Acarane bersih desa. Acarane niki memperingati kekalahan Indonesia 1-0 atas Arab.
Apa dadak ngurusi timnas? Indonesia bosok Pak kalau lolos olimpiade. Dak, tapi empat besar nang Asia iku hebat banget. Hebat, tapi hebat. Apa dia tetap menjunjung tinggi. Bangga ngono. Mergo iki sepisan nggih Pak anu Pak Eko. Mulane awake dhewe matur karo panitia Mas TB dan sedaya warga masyarakat Sido Mulyo. Piye Mas? Acarane bersih desa. Bersih desa. Dhisik sebelum awake dhewe guyon dan tetembangan kuwi kudu enek acara sing formal, resmi. Apakah arti bersih desa? Ayo, kowe ngerti ra? Bersih desa kuwi ngresiki desane, Mas. Ben desane ora reget dianakne sedekah bumi iki adat istiadat Jawa termasuk syukuran. Jawa apa ora kowe kok plolak-plolok gundul cengoh. Ora sik aku iki mek ngematke omonganmu syukuran ku maksude piye? Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, wong sing kupur bakal oleh bebendu termasuk kaya bengi iki. Iki sedekah rasa Mas. Piyai Sido Mulyo kaya ngene iki. Swadaya masyarakat murni ketambahan bapak ibu perangkat desane ya nyumbang. Nah. Kuwi ora hebat bersatu warga masyarakate. Sedekah nggih Pak. Sedekah. Jenenge sedekah wong sedekah iku lho mah ora melarat ning malah sangsaya sugih. Omongi sapa? Wis tak buktekne Mas TB, aku sedekah 10.000 kuwi dilipat gandakan dadi 100.000. Kuwi lho. Saestu nggih to Pak? Tahu. Nggih. 100.000 tak sedekahne kuwi dadi 1.000.000. Lah ngene iki kaya piyai kene iki sedekah pirang puluh yuta iki dadi mayuta-yuta iki Mas. Dadi nek wong sedekah ikhlas kuwi 1.000.000 dadi 10.000.000. Nek iki kula percaya Pak. Lho. Kula wingi mbuat dhuwit 1.000.000 Pak. Ikhlas dadi 20.000. Wah. Tenan. Lah nek iki aku setuju Mas yo gundul ngene iki. Dadi nek ikhlas ku mesti dilipat gandakan. Dilipat gandakan. Kula wingi Pak buat dhuwit 1.000.000 dadi 20.000 Pak. Saestu niki. Wah, mesti mbok kayak masjid. Tonggoku lo gereja tok ra ana masjid. Panti asuhan kowe, panti asuhan renek nggihku. Lho lah kok iso dadi 1.000.000 kok iso dadi 20.000 tak tukokno togel. Sayang kope kok kleru Pak jane entuk 300.000. Kowe iki kowe pekat lho. Kowe nek bapak-bapak polisi lho. Saiki lek ngomong-ngomong tentang keuangan. Saiki padane awakmu nemu dhuwit 100.000. Nggih. Kuwi kok nggih apa dhuwit 100.000? Nggih kula tukoknya togel tetepan, tetep cak ngambu kok. Weh pekat kok tuku, sing ngaping ngono lho. Kula sedekah nih. Iya, tenang kok tetep sedekah nih, tenang. Saya itu bedalu niki. Angsal blonjo saking penjenengan. Sak yuto badi kula peneh nih teng kotak masjid gen kula Pak. Wah, alhamdulillah. Ampun sadar berarti Pak Eko niki. Sadar apa? Loh, lha kowe mbok kotak amal masjid iki. Lah budalku utang masjid sak yuto dadi tak balekne lho. Ora ngono dosa. Ora aku tak takoni tenan. Kowe nemu duit padane nemu duit ning dalan 100.000 kok nggih apa? Kula juga jajan ning warung karo kanca-kanca. Kae lek sing Slidro. Umpama kowe nemu duit 100.000 ning dalan kok nggih apa? Kula tinggal mboten hae kula kok. Oh nggih nggih nggih. Ning jenengan nemu duit 100.000. Aku ya ora tak nggih apa-apa. Lho, 100.000. Lah duite wis kok temu wong loro aku. Berarti kan aku berarti ndak oleh apa-apa ora nemu. Wong wis kok temu dhisik. Oh, duitnya mek siji to? Iya, duitnya mek siji kok. Pak Camat, nangke nek sadurunge kundur jenengan mbuak 500 Pak. Kasang ditemu oleh Pak Eko. Lha apa dadak mikir duit ilang barang iki lho ya. Niki lho Pak bersih desa, Pak. Bersih desa niku syaratnya mung siji, Pak. Napa? Apa, Mas? Wargane ben ayem, guyub rukun, aja siji aja duwe rasa meri, dengki, iri karo pamer. Oh, ngono. Niku sing ndadekno tangga iso tukaran karo tangga niku mergo duwe iri, dengki, pamer. Tapi manusia itu pasti kesipatan rasa kuwi lho Mas. Iri dengki saya mesti ono. Lah niki kula percaya Pak, apa meneh kok wong liya bojo kula niku senengane pamer Pak. Lho kok iso pamer bojomu? Wingi kewirangan. Apa? Lah bar posone kan mas-masan kula dol kabeh. Oh, mergo dene tanggapan. Lah cawal tanggapan akeh entuk dhuwit akeh tak tukokne mas-masan anyar. Ali-ali Pak. Lima niku digoni ali-ali kabeh. Driji lima. Wah, ning pasar arep-arep sing bakul kangtung karo bayem sing dodol wong lanang ku pamer. Niki pinten Pak regane? Oh iya. Bayem niki pinten saiki? Kakung niki. Lah, sing bakul kan nggih rumoso serik to Pak. Akhire sing nyuwun sewu sing bakul iku merongos kados Mas Budi ngoten niki. Lah kok dene ya ora gelem melak pamer Mas. Gengsi. Untune kan ya dipasang emas Pak. Oh iya. Mas siapne? Niki gawe sing tahu. Ayo jangan mari iki.
Lah bojomu kok gak nyauri neh ngono kuwi. Aku terus wirang bojoku. Terus oh alah adike budi. Tapi yo gak entuk to Mas ngono kuwi Mas. Mau jenenge wong apa iki sedekah ngono kuwi ora becik. Ora entuk maneh pamer iri dengki ora pareng. Mergo apa ana unen-unen wong Jawa aja nganti ilang jawane. Tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku ali-ali rasane meri. Tanggane tuku ceret lho mencret, Pak. Niku ora entuk. Gak entuk mergo kaya piyai kene ngene iki contoh kaya Pak Lurah. Golek pengalaman sakakeh Mas. Pak Bandi. Nggih, kaya Pak Bandi iki sebagai kanggo conto awake dhewe. Oh, nek Pak Bandi kula seksi piyambak. Lho kok iso seksi Mas? Wah, pejuang Pak. Oh iya. Kalah bertarung dalam lurah 3 kali akhirnya dadi. Oh iya. Padha karo Pak Prabowo. Tur piyantune niku wah-wah lembah manah, anteng meneng saking menengi lho tanggane ra ngerti utange Pak Bandi piro. Apa Pak Kades budak kok utange lho? Utang ning warga sing urung terpenuhi tanggung jawabnya. Kok oh, utang budi. Berarti wong iki anu ya Mas, pokoke gelem telaten iso dadi nyatane Pak Bandi dhewe nganti beberapa periode. Tiga kali. Dadi umpama aku iki magang neh anu iso dadi Mas. Alah bosok. Loh. Nyalon pisan nek ra dadi ngentekno TV, kulkas kok meneh. Mbeto sampeyan niku mung di cita dadi dalang. Asmane panjenengan mawon Eko Prisdiyanto. Wah. Mbah Murdi, lelure jenengan maringi jeneng niku pun pas. Niku pepenget, Pak. Apa umpamane le? Eko niku kan tegese siji. Pris niku peristiwa. Di iku dadi. An niku omongan. To iku tangga. Dadi sampean anggone dalang sok mben bakal lemoni peristiwa sing salah sijine dadi omongan tangga ya kuwi nyalon wakil bupati ora dadi. Cangkemmu arepe gocrok ngene teko ngendi-ngendi. Lho ora iki mergo mung dicitak kalau jenengan lulure. Saiki le Pak Subandi selaku kepala desa. Subandi ayo Pak Kades. Pak Kades. Suwene ku sugih. Iya. Ora sugih ra mungkin nyalon lurah sampe ping 3. Iya. Ban bandane ora mungkin entek dipangan pitung turunan. Yo. Weh, Pak Bandi kok. Di. Di. Ayo, di. Diamput. Nyampok, tak terapok ya kok. Dino niki wis keturutan anggone ngasto lurah akhirnya syukuran bersih desa nanggap wayang dalange Pak Eko dagelane awake dhewe. Mula niki disengkuyung karo wargane swadayane hebat. Nah niku lho Pak. Kanca-kanca perangkat ya hebat, Bapak Ibu BPD ya. Camate sinten Pak? Pak Camat. Pak Hendra. Hendra. Sok ben nanggap dijelasne nek ngono sungkan apa itu. Ora, jajal jelasno. Dijelaske Mas. Pak Camat itu mung memberi support kanca-kanca kepala desa lho Mas. Ayo. Support. Paling anggaran kecamatan iki urung mesti lek eneng ngono lho. Hen apa? Hendra, yo. Hendra napa? Hendra. Hendra. Heeh, Pak Hendra. Endahing kabudayan ora kaya wayang kulit mergo ning kono ana pitutur luhur kang iso dadi tuladaning wong ing bebrayan. Dra? Dra. Ayo. Dra. Ayo iki nyuwun sewu Pak Camat ngambil pistule Pak anu Pak. Pak Babin Pak. Dra iki karo iki. Dra kula kalih sing cangkemmu. Kok tekan dra kula iki. Dra niku ibarate kaya samudra Pak. Jembaring atine gawe dadi petugase rakyat silenggah wonten kecamatan insyaallah iso ngayomi kabeh warga masyarakat. Malah mau sosialisasi Mas. Pripun Pak Eko? Tentang nyamuk Aedes aegypti dengan adanya musim hujan dan ya toh awake dhewe termasuk duwe putra ya klebu kesehatane awake dhewe kita jaga. Betul. Dengan membersihkan kolah aja nganti terkena terjangkit penyakit demam berdarah. Mau wis disosialisasikan penjerane Bapak Camat. Pak Camat, kowe krungu ora kowe iku. Awakmu dhewe ya kudu iso sosialisasi tentang apa? Ben warga iki rukun ngono lho. Niki kula badhe sosialisasi apa coba tentang bagaimana membudidayakan para janda yang ada di desa. Sik to. Kok membudidayakan janda membudidayakan sesuai dengan programnya Bu Carik. Wah, Bu Carik niku lincah ra umum, Pak. Bu Carik sing wayu mau. Wong wedone lincah kuwi wong lanang mesti mau warem. Kok iso lincah sebagai Carik lincah gelem kumpul wong
sepuh wong nom mesti nak rayati sapi. Nah, kena kanggo contoh ya kaya Pak Eko ngene iki Mas sebabe apa Pak Eko iki panjenenganipun kan sepuh. Mula nek mbok elek-elek kaya mbok wirang-wirangke mau aku sing gak trimo Pak Eko. Ngoten mboten. Jeneng wong jeneng wong berjuang niku kan sekuat tenaga dene dadi lan ora kan pun garise kare Gusti Allah. Nggih, bener. Iki dalang lho Mas. Sing ngarani wasit sapa? Pak Eko ning yo dalang. Maksude iki wong sepuh iki pengalamane luwih akeh. Mangane uyah ki luwih akeh. Nek mbok elek-elek aku sing gak trimo kuwi iki wong nom. Lah nyapa lek nek wong nom. Nek wong tuwa iki apa-apa wis pengalaman nggih Mbak Cangik. Ha nggih to wis suwe uripe. Mudeng ora iki. Lah pengalamane luwih akeh terus ngopo? Nek wong tuwa iki pengalamane luwih akeh, luwih pinter, kaya ta wong iki. Nangger wis tuwa iki rumangsane penak enak, Mas. Mudeng ora? Sebabe pinter pengalamane kowe tau apa ora? Mudenge. Emang ning transit disugi apa? Disugi apa? Kopi ora nggih gula pahit. Tak tau apa lho, emang enek gedang ngono kok. Oh ya mang buah. Mang buah gedang. Mang rasane piye? Legi. Mergo mang tuwa, lah nek nom cepet. Memang dikeki jeruk tuwa rasane piye? Legi. Lah nek nom kecut. Pokoke apa anggere tuwa kuwi enak. Dadi panganan apa wae? Nek tuwa enak. Aku tak taken ya. Kowe wis tau mangan jangan bung. Sik to. Enak mong. Memang disuguhi apa ning kono? Dang. Nek tuwa rasane legi nek enom cepet. Kowe disuguhi apa sing nomor loro mau? Jeruk. Mang tuwa rasane legi nek enom kecut. Lah iya, apa ae nek tuwa kuwi rasane enak. Lah iya, aku takon. Kowe lu wis tau mangan jangan bung. Loh. Sik to. Tak omongi wong kok angel men dijak mong kabeh. Kowe mang mangan apa jeruk? Jangan bung kok jerak jeruk. Jangan bung. Jare panganan apa ae nek tuwa mesti rasane luwih enak. Enak. Timbangane timbang enom. Guys, tau mangan jangan bung. Wis. Wis. Jangan bung gawene saka apa? Saka pring. Sing digawe pring nom apa pring tuwa? Nom. Lah nyapa ora gawe saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan. Kata-katamu lo gak masuk akal. Tapi paling gak kan pengalaman pinter cerdas kaya Pak Eko kaya Pak Lurah iki. Ini apa? Kuncinya jadi pemimpin iki kudu cerdas, kudu pinter. Pemimpin kok kudu pinter. Nek ora pinter ya tetep dienggo apus-apusan rakyat to, Mas. Lah rumangsamu Pak Bandi. Pak Kades, Pak Subandi. Pak Subandi dadi lurah iki mergo apa? Mergo pinter. Ya ora. Lho, mergo sugih. Kowe pinter sundul langit nyalon lurah nek ora ndek dhuwit, sing arep nyoblos sapa? Pikir kowe iki. Apa ngono ya? Pengandelo program, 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 tapi ra kweni dhuwit tembakan. Alah, alah, ora masang sepanduk, masang sebaran, sing arep milih sapa? Pak Eko ngene iki, putrane sendalang. Iki mergo Pak Eko sugih duwe wayang, duwe gamelan. Jajal to JB ora ana wayang, ora ana gamelan. Arep ditabuhi apa? Elektron. Iya. Kuwi lho pikir. Dadi wong urip kalau nyuwun 1000. Jenengan teng mriki ditanggap. Sing digoleki napa? Lho, sing digoleki nggih. Duit ya, Mas. Ora mungkin pengen pinter kok. Nek pengen pinter ning omah mbok ngisi TTS. Oh iya. Mesti golek duit ben sugih. Nek wis sugih kok arep calon wakil bupati terus bosok meneh. Cangkemmu balik nang kuwi. Ngawur ae lho. Boro wae. Tapi kan ora ngono to Mas. Nek wong sugih Mas yo sugih nek ora pengalaman ora pinter, dienggo apus-apusan. Sing penting niku tanggung jawab lan amanahipun, Pak. Oh ngono ya. Ban amanah rakyat kuwi abot. Dadi imbal balike lek wis mendapat amanah piye awake dhewe lek mengembangkan dan bersatu karo warga masyarakat. Betul, mergo jabatan kuwi mung ampiran, dunia kuwi mung titipan, derajat, pangkat, jodoh, rezeki, pati lan nomor niku. Lah. Teko nomor neh. Sing ngerti Gusti Allah. Jodoh, pati, Rembang, Blora, Kudus, Wakernet. Ayo terus ke Mas. Nggih. Nanjake ibu bulan ada di marang kono. Siap, Pak. Aku arep njajal Anip. Anip, yo. Anip. Anip iki tak jajal ketoprakan, Mas. Loh, yo. Loh, sakit. Loh, piye to iki mewakili Tulungagung untuk tanggal 24 iki dek ning Jakarta kok. Festival ketoprak to, Bos. Festival ketoprak kok. Tulungagung gone ketoprak gedhe. Apa ae, Mas? Siswa PAUD niku, Pak. Siswa budaya kok. Lakone tak gekne Sido Pakso. Awakmu pati Sido Pakso. Dipun umum, Pak. Loh, ndak iki njajal komunikasi. Sing kata umum. Iki kula nyuwun kalih. Anip kalih. Iya. Lakone minak jinggo. Mangke wonten gambar wulan dadi ratu. Mergo iki pilihane rakyat. Oh iya. Dadi minak jinggo aku. Aku dadi dayun. Iki waito puyengan.
Damar wulane jenengan. Lho, damar wulane ngratu no bakal iku. Ratu no wis najan ngimpi sik Pak ya. Cuk ben kenyataane iki. Ora, kowe mah tak jajal dhisik. Ayo Rip, ya tuk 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 tuk. Puyengan. Iki kencana wungu. Kula damar iki kula minak jinggot dayun jenengan mangke damar wulan. Damar wulan. Iya. Damar wulan sakit ta, Pak? Aku piye iki kula kemuni? Lah kula nggodho niki kula badhe pek bojo ra gelem jenengan tulungi. Terus tulungi terus mangke kula entuk bu cari. Napa kok tak? Kowe kok bagi. Lah kowe dadi opo kowe iki? Aku minak jinggot. Minak jinggot dandane aja ngene to. Minak jinggot enak. Lah nek minak jinggot nggih mboten ngeten iki to nggih anu ya bos ya. Ya kok nganggo mripate digawe opo ngono. Mbak nyuwun sewu ngambil lipstike. Lah iki dadi dandane to minak. Ketok-ketokan. Ora iso ketoprak iki kudu serius kok. Pertunjukan iki ra kena nggih dolanan, Mas. Ngene. Nah, iki linggih to manut. Lah. Nggih. Kowe ini, tak dalam. Nah, ini linggak weh, tak dandani. Eto-eto aneh loh. Wong kita anggapan tenan duwe, ora duwe apus-apusan kok. Kok bucari ngerti aku malah gilo. Gilo pengen ngidoni gitu. Menengah toh. Woy tak gini, dulanan ini benti persani lek. Awak mungkin pemainnya pemain anu. Ketoprak tenan. Minak jinggoy kan antagonis. Keras wongnya. Yo. Yo. Cek menengah eh. Irungnya yurang ngono kuwi to. Kocok ki meneng kirwe. Lah, minak jinggo etok-etok aneh. Ora iso minak jinggo kok etok-etok aneh duit tenan kok etok-etok aneh gini. Kok ya wis gawane karep pisan to ya. Iya. Pas terakhir kok kedawa nok be ngurung iki. Ora lara nok iki. Kuwi arep mateni kancamu. Ah, gitu. Ya kira masa mulatu latu udah gak dicepret gitu. Ayo, si Cini minak singgo, si Cini dayune. Jangan, damar wulan sakit boten. Aku kok piye lagu menulis? Bejal, bejal, melakune piye, melakune, melakune, melakune. Gini, bejal, melaku tok. Seto, aku aja kok kon melaku. Mengkodisi aku dapokku damar wulan. Damar wulan ini kan kalau nagih janji, pergawes patene kebu Mariam Soto. Kebu Marcuet. Kebu Marcuet, terus niki kula badhe pe bojo ora gelem, kula yaoyak terus tekane jenengan. Aku nyapa? Jenengan mangke gulung. Mriki kan ketemu gulung bulu. Setan nulungi niki lho, Pak. Nulungi niki terus perang kali kula. Aku tak ndak usah ngadeg kele. Engko sing tak tulungi ben nyedeki aku ne. Ngadeg sak mrene tok tik. Ya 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 wis. Wis. Yo dadi yo. Wis. Apa lho iki lek rapi engko tak seneni lho. Nggih nggih to. Tuk tuk tuk. Eh, sik iki piye iki? Lah apa neh? Lah kula ne pripun? Wis sutradara iki tenanan to, Be? Damar wulan pisan nek cerewet. Ndak iki lho aku mewakili karo kencana wuku, kencana wuku. Pokoke kowe tak rabi ra gelem. Gitu kan mergo rupamu elek. Lho, sing to sing rupane elek iki kowe nyok. Kok nunjo aku piye to? Lho, lek pas aku ngadep kaca rupamu elek. Oh iya. Ya ya, dadi ya pokoke amun ndak gelem. Dayen kok kene no. Kene kene kene. Ora usah, ora ratu kok. Ora ratu. Oh, ratu. Heeh, ratu. Yo, tuk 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 tuk. Eh. Be. Eh, kowe dadi apa? Minak jinggo. Minak jinggo iku pincang. Minak jinggo kok kaya maling ngono. Pincang. Si Jodoh kok pincang gak, Pak? Iya dong, aduh, ayo. Ayo, ngono. Ayo. Ayo. Wong iki tenan-tenanan malah kok nggih. Sampai ra ngrasa lho, aku pikir kok arep gebres. Oh, Pak kok njajal iki. Aja. Ayo. Sopo iki? Lho, lho. Eh, kowe kencana wuku kok sapa iki lho? Sopo? Ayo serius. Ayo, ayo ngono ya. Nyong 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 nyong. Ya karo mlaku to, masa. Lho. Eh,
aku nih orang ngono kuwi wah kowe ora tau ndelok toprak ya. Piye? Swaduk iki. Ora jinge mlakune bare wis pincang. Pincang iki ya mengguri ngene, pincang kok ngene. Lah nek mengguri ora kene. Nang ngene lho mesti kene kok ya. Meneng to marut aku. Oh edian iki. Hei, kae lo. Jedinge ning ndi? Oh ning. Ayo serius. Kae ke serius ki. Iyong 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 sikil sikil pijet kentolono. Apa kuwi? Bas bas. Pijetku sikil kentolono. Pijetku sikil kentolono. Kowe kemare ya kowe. Sikilku pijet lono. Sikilku pijet tolo. Yo. Iki tak sawang kaya juwita ratu kencana wungu. Jemput. Dayun. Oh ketoprak wis telek ngene. Dayun. Dawa bose. Iki ketoke kok wae kok toprake jos kira-kira niki menak jinggone praja maja. Nek menute jenengan menak jinggone iki. Lah kula sing dadi menak jinggo ya apik Mas. Nek kasee iki kurang-kurang lakune barang kurang pas titik. Satenane wis apik. Wong dandane tenan iki apik kula nggih. Sering nonton ketoprak. Iki tukang ketoprak tenan mantina. Apik pembawaane ya apik. Eko. Ngapa to? Ana caraka dhata sawala minggato tak keprok bata bangka. Ketoprak maene omong e. Iki penonton rasa-rasa. Rasa-rasa sampe ke pemain lho, pemain. Oh, pemain. Yo yo. Diam, diam. Yo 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 yo. Omong nek kae to omong. Ora entuk omong. Lah sing omong. Sing omong perjanjian sing omong wampleng. Oh iya. Keprok kok sing omong. Ana ing papan kene kowe kok katon ijen juwita ratu. Matane nyemet mercon ora ngomong. Iki mesti Pak Sapolsek. Ayo. Rumangsaku kok suwi ora ketemu karo kowe. Kok nunyah kuwi nyapa kowe? Nah jare sing ngomong ditonyo. Lah ya, sing ngomong dikaplok. Pasti aja berisik ngono lho. Oh, oke to omong. Diajeng kencana wungu. Tekaku ana ing papan kene ana limang perkara sing bakal tak aturke ya wong ayu. Apa ae, Bos? Ingkang sepisan maca Quran sak patnane. Sing nomer loro. Kaping soloro wong kang soleh kumpul ana. Dene kang katelu sikil pijet kentolono. Kuwi to tombo ati, Bos. Iki minak jenggoe mualaf. Oh, mualaf. Manuto tak pek bojo ya wong ayu. Ora sudi. Oh iya bocah kok alismu ketele kaya ngono ndane yo. Ndane opo? Rezekine mesti ketele. Oh iya. Bandi. Dayon iki kok paringi ngerti kono lho terus Pak Lurah apa Pak Kades kok ketut-ketutke iki lho. Lah nggih sembrono to jenenge. Kencana wungu manuto ya wong ayu. Sendro Pakno, Pakno sendro. Oke. Okay. Wah, dirungrum ini. Dirungrum gandrung, roman cara toprak ini. Alamati anak soleh iku papat kaping pisan maca Quran. Oh. Iya toh. Wong gandrung kok alamati wong kang soleh ini. Gandrungane sing tenanan to. Serius, aku tak juga jadi ketua PPGB lho. Apa kuwi? Persatuan Pemuda Gunung Bulu. Sinom apa pocong, apa dandang gula nek gandrung sinebut pahlawan putri. Ayo tadi. Ya ayo. Eh maca, maca, ayo maca. Muga-muga ora Pak Eko, muga-muga nganti mulih ora iso mari ya Pak Eko. Alah ora mari ya ben entuk kene anu wis asrah manuto karo wong aku wong ayu. Lah ngene lho. Ibaratnya kaya pitik. Pitik kuwi wis mlayu apa kepak-kepak-kepak mesti ndoprok. Rek. Terus jagone ngangkring. Lah jagone sapa? Aku. Lah buntutmu ora duwe no. Alah buntutku nek tukul pas subuh. Manuto karo aku ya kencana wungu. Ora sudi aku karo awakmu. Apa aku kurang elek? Loh.
Yo salah kowe. Kayak ono sing serius iki. Kurang bagus opo aku kurang bagus. Bucari wae tak tolak kok kowe arep nolak. Alah-alah. Kok kembagus seram ta rumah aku? Bocah nuto ya wong ayu. Ora sudi aku. Yen nganti kowe klakon dadi jodohku takeki hadiah akeh telu. Apa? Sing nomor 1 ya kuwi Anis, 2 Prabowo, 3 Ganjar. Wis bar pilihan kuwi Mas. Ngapa dadak ngurusi presiden barang sisane kertas suara sih ning kene. Oh iya sisane. Oh tilak tinggi anu. Manuto ya wong ayu. Agawe taline pronto. Kencana wungu. Ditaring jalo apa? Timun sigarane. Ayo nyabun kagungane. Ayo bangun negarane. Negarane harus dibangun nih. Bos! Apa yo? Damel ke adik toh bos. Ah, ngosek toh. Nek bu cari izin aku. Sing kok garap kok pengen bu cari. Lah ayu lho Pak, ayu tenang Pak. Elek ngentur tak garap wonge poh. Karo bojomu tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani aku kan. Omontor pedutan kok ya mbok sombong ge. Alus manis nyengsem. Make. Ayo nduk. Wegah aku karo kowe. Ora sudi. Ora sudi piye? Pertama pancen loro tapi nek suwi wis ora. Ayo. Sing serius. Ayo kene, sing serius-serius iki, Be. Wis suwe nggon ku kuwi nolak, malah pasrah. Lah jerene malah pasrah aku yo. Dipakane karo iki lho. Aja to minak jinggo. Nah, kalau sing kene lho. Ayo to kencana wungu. Aja minak jinggo, aku ora sudi karo kowe. Alah, pancen prawane sik kenes jajal nek anakmu wis loro telu. Piye, Be? Anake ngemiki wae dituru anak wis sobo dalan ra ngerti wis an. Ayo. Ra ngerti apa? Wes wenggon kulono golek isi odang cena. Ayo to. Iki sriwune ngopo anu iki? Golek isi odang jener. Seto, iki sriwune ngopo podang kuning? Dang panu sriwune mangan podang kuning. Ayo. Ibu bunga ing aa. Iku. Ayo to manut ya. Damar wulane gak metu-metu. Gosek ki wong karo tak ngono. Nyanding bisa dadi tombo. Juwita Ratu Kencana Wungu. Apa? Apa pancen katresnanku mbak tampik? Tak tampik aku ora sudi karo kowe. Apa kowe wis duwe calon liyane? Apa aku sik kurang bagus dibanding ngebudi? Aja ketut-ketut nih wong nonton ta. Aku golek ku sing elek aku ben ketok ganteng. Oh iya. Manut, pian ora gelem manut apa kowe turu tak rudo arep pesore papan kene, aku ora sudi karo kowe. Manut. Ayo, manut dadi karo aku. Ayo. Ayo. Masa aku ngadeg, Mas? Kowe nyapa kowe ngono? Arep diperawoso, Pak. Diperawoso damar kula metu. Sampeyan jangan bergerak, ora bergerak. Wah, badar sejatine wujud kok iki, Pak. Masa aku ngadeg, Mas? Lho ngadeg kok damar bulan, Pak, saiki. Ayo, manut to karo aku. Sing ngene-ngene critane saiki. Berarti sampean gonjak kok kono. Nggih, mriko. Mengko ke papak aku sampean langsung ngrangkulo aku. Aku kan juga butuh vitamin. Waduh, ngono lho. Padha dene iki. Ayo kono. Ayo digunjak dhisik. Yo. Ayo manut to karaku. Ora sudi karo kowe. Juwita Ratu Kencana Wungu kowe bakal tak prawoso ning papan kene. Tok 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 tok. Juwita Ratu. Halah. Piye to? Damar meko warna karo katresnanku. Loh, piye to? Seto dabuane profesional. Iya, sik. Anu Pak, nyuwun sewu damar wulan niku sing gagah, ora damar wulan kena tipes. Apa kurang gagah? Sampeyan iki lho mlakune dodong. Buka.
Bokong ngedet. Sikile. Wis mlaku. Kata-kata. Ini lho Pak, damar wulan itu Pak. Oh. Eh, dodong buka. Sok latihan sih. Sik. Malah dalang, malah kayak teletabis. Suara ono sih bener toh, Pak. Dodong itu buka, kita wibowo. Wes buka lho. Bokong ngedet. Mundur, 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 mundur. Wes lho. Mundur. Sikil begagah. Wes begagah lho. Aku. Lah, lho Pak. Wah, apik iki. Apik. Kowe meneng kok. Cipik, cipik. Bapakmu bengi iki edan. Ngawur iki. Edan matamu. Ayo nih, tenang nih. Manut to karo aku, dhewe tau tak rawuh kowe. Eh. Mina, lho Bu Sri kelakuane bojomu koyo ngene iki lho Bu Sri. Sampai ke rumah ya, jadi setia, jadi panggung. Kabeh sih jadi demik. Kalau kok jari hati terus menek. Kalau anak kurang ajar, Bu Sri gini-gini. Kau video call siapa? Bu Sri ini Bu Sri. Gila Bu Sri, ngomong adewe lo. Ora kok. Damarulan yontek tau mbuk ngonok ngebe. Aku kan lekas arepe bermesraan lo jadi. Eh Pak Eling. Eling piye? Sampean kuwi tuwa. Lho. Mbok dikeki sing nom-nom ngene iki. Lho, sing nom sing di? Lho, iki. Pasti iki ngene lho. Nyapa dadi? Wong aku serka cedhek ane wis tak ngene nih lho. Eh, Pak, Pak Eling, Eling. Anake sampean ning omah boroken iki lho. Diopeni sik. Sing sapa neh iki? Aku wis gah kok ngadeg neh. Ora kok beri kebebasan no. Ya sombene ngetoprak dhewe, Bos. Heeh. Nggih ketoprak dhewe somben. Wah. Iki pau Slindro, Pak. Di mau ono pamundutan ki mau Mas TB ono titipan lali ya. Iki mau titipan saka kanca-kanca panitia keseluruhan Mas. Oke. Okay. Iki wonten pamundutan Pak Eko dari grup Tiban Reco Celeng. Mbah Pani Pak. Reco Celeng. Nah niku wonten bubungahe niku amlope. Nyuwun gending kiter sumile. Nyuwun gending Eko kentir. Kiter sumile. Kayak ngandap mamon Bos iku enten. Ya iki ditung rokoke. Nah, iki enten duite niki. Niki okay. Anu Bos, niki pendet mawon Pak. Ah, iki. Aku iki kelas tak ngene mburi, kanca-kanca yoga. Oh, ya, diparingke mburi nggih. Matur suwun, Pak. Lho, iki mikir rezekine kathah. Kanca-kanca yoga mburi kono lho. Lho, jarene mburi. Lah mburine Pak Eko? Lah ke mburine kowe, lah kowe yoga apa ora? Heh. Ini, Pak, dindum ya. Ah, pun. Wis sak dadi-dadine. Nggih. Mang sak pat sing sak slop saka ngene Pak Camat wis tak gawa. Lho, Pak Camat iki, Pak Camat mari nggih. Lho, piye to? Kulo dereng lho, Pak. Jenengan aja pilek kasih. Sap, kulo dhuwit wae ya. Nggih. Sabar Pak Camat iki wis to sembodo kok. Diaturi napa niki, Pak Eko? Iya nembang to masa kok dhewe ndak nembang. Iki mah mundutane kanca-kanca panitia, Mas. Napa, Pak? Luwe karang taruna ngersake caping gunung. Lho. Wah. Iya. Caping gunung ya. Wes ora apa-apa iki ngedom wektu ya. Ya Pak. Pak gandengne loro karo sinten? Lho Angel no. Angel ya. Pak kipas rukune agama Islam iku ana limo. Sing siji salat. Awake dhewe pas iki. Pas e piye, B? Cara sindene Pak Eko iki bisa dibuat untuk dijadikan sebuah lagu. Apa kuwi? Ki sapa? Hanif kali Angel. Angel. Oke, sik. Genduk puri santri lulusan TPQ. Genduk Mia santri lulusan TPA. Genduk Hanif santri sing isih aktif. Genduk Angel saiki sinden biyene purel. Sambil iso apa kurang ajar kuwi. Purel iku putri religi. Oh religi. Oh ngono to. Yo sing apik. Ngono ya, ngono ya. Aja-aja purel bakul pecel ta apa ngono lho. Kok purel. Lah iya kok. Kaya tak gandeng nih, Slindro gandeng karo Angel.
kula. Oh. Gini, Mas. Oh, Mas TB karo ane. Wah, wis ora apa-apa najan bekas Pak Eko ora apa-apa, Nduk. Wis. Kok bekas piye to? Ngene-ngene lho, Mas. Ngono. Kan adegan. Adegan. Profesional ya. Profesional. Iki tanggal 24 berangkat lho. Lho, teng pundi, Bos? Wis sakmono lek ketoprakan kok. Oh, festival toprak. Oh, festival toprak. Heeh. Sanes. Sukses lho ya. Nggih, amin. Ayo, sapa dhisik? Niki riyen to, Mbak? Ayo cepet. Yo. Set. Ayo, Jel. Kula riyen. Gandeng kamu mung sakmene lho, Jel. Nggih. Kalu ra kalu ya iki kowe pokoke. Kowe rabi karo iki lho. Kowe ndek anak-anak sakmene. Ora apa-apa, sing penting. Ora apa ya, Mas ya. Bojoku ya mantan purel kok. Ayo. Amin, amin. Kok ora? Yo. Sampun. Saben bengi nyawa konah. As. Kita cilik bumbunya dhuwur. Bos. Jangan nanti kalah ya, Nduk ya. Jangan nanti kalah tetanggane. Sing penak ya, Mas. Ah, tenan. Madep aku, Nduk. Madep sampean. Heeh. Yen memajang. Ono kuwi nyapa? Wong jenggleng ku gayane dhewe-dhewe nek kae nggih joget. Aku nggih jurus banget. Oh, nggih jurus. Kok mesti luwih penak ya? Alah, alah tenan. Go mumbul ceblokne. Sing ceblok cangkem dhisik. Aja ngono to, ya sing alus. Alus. Aja ngono. Sing apik to, sing apik. Ah iki yo kencang. Pinajigone iki rampung. Wis rampung. Ayo. Yen memaca. Bojone tanggane kok iso dipek. Oh, ketoke kok enak iki. Piye to aku gune Mas Lendro. Aku kurang apa? Ora ora saya. Genku kok iso dipengen didahar ae. Lah iya kok. Gregas. Aku nek sing sitoke iki lho gelem. Ancane sampean ketoke pengene loro ngono e. Eh, telu yo. Eh, males. Ya wis ana ngono. Loro era dadi kok ape telu. Ketoke yo. Nyapa Bu? Aku ya ora ceritane. Ora tak gosip, tak gosip yo. Mboten, Pak. Aku iki sebagai orang tua ya hanya diam lah. Cacah itu Mbak Cucu. Menang ya Mas Ade ya. Lah kula ngantekake dipecat perkara niku kok. Angor iki srendere pecaten aku tak menunda gel awakmu. Eh. Sing kuat bayari dalange sapa? Lho saiki dagelan kan umum anu lagi booming. Iki dagelan. Sampeyan dadi koncoku tapi syaratnya siji. Apa? Sampeyan kudu gelem dadi maratuwaku. Lho, oleh sapa? Lho anake sampeyan sing wedok. Wis di anu wong kabeh. Pegat gendhe aku. Median iki kok. Mengkaro. Kowe rasa ngirik kene bu. Ora masalah-masalah. Jelenge ora jeleng piye? Ora kaya iki, Mas. Piye? Mas, nek kaya iki malah Mas pawenakmu lho. Lah jarakmu piye? Coba ngomong iki. Ndak dadi. Ya, Mas. Om. Ya nek aku kuwi lho sing pengen ngono lho. Cuan terus gase ngung lho, Mas. Ya. Ngono. Oke, jalane, Mas. Jerueng ngung. Ya. Oke. Piye nek kurang piye? Seneng dolanan bass iki.
Jare kebo sapi sing digugu apane? Keluwe. Nek menungso sing digugu entute. Omongane. Ayo. Ayo. Ngene ngene. Tak warai dimatke to kancane jengleng iki. Sawangen kae disawang. Lho, disawang, disawang sik. Oke, oke. Adep rene. Oke, oke, oke. Kembang bayi wetan Kamu yobar nih, upar untuk mendak. Dan gendung. Piye, kok orang lu? Ora. Ya, asok kabe tuh mas. Loh. Lah, gimana raiso? Lah, saya kurep ke Malakono tapi tegangannya. Woi! Erek! Iki daging kotot. Yo ora kok. Ayo. Yo. Kene lho. Ah, muni. Sing dalem matane PC. Ayo ujuki wae. Mbok enger ngono ya. Ya mertua kok bejingleng. Mertua ben bubuk sik nyerap bubuk ngganggu iki. Mertua kok ya dijingleng, mantu kocrok iki. Kurang ajar. Giliran saya ya ini ya. Wah, bahasa Indonesia ya. Loh, harus bisa bahasa Indonesia, bahasa Jawa, ngoten lho. Oh iya, iya. Ya, kita kan bangsa Indonesia. Kamu bisa ya bahasa Indonesia? Enggak, ini sombong pakai bahasa Indonesia. Lah kenapa? Kamu jangan lupa bahwa nyokap sama bokepmu itu. Ngopo piye? Bokap nyokap kok bokep. Ayo. Panas. Oh.
Edok.